Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, sholatu wassalamu asrobil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, matang para bapak-bapak sedaya. Moga sareng seneng kula ajak muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu punika kula panjenengan sedaya dipun maring kenematan saking Allah Subhanahu wa taala saged dateng yundanganipun titik yaing tin ing dalu punika yaing tin punika rumiyin dadah angen-angen utawi gedah cita-cita menawi Ki Mbak Ibu Mahimah gadhah putra Ya Mbak saged sangat ingin menikah putra Ibu. Injang pun ikut Ya Mbak Ibu wah. Kanggi menuju ingin menika putra putranipun Saat menikah sampai di pun lungkari yang satu putra sepindah. kaping kali Ibu ya Mbak Ibu menangis kelonggaran. Paling kesehatan saking Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Mbak Ibu badi nanggap Eng dalu punika dinten Minggu dalu punika sampun dipun laksanaken. Mugi-mugi dika sinten? Sapa Angsalipun gadah niatipun sampun dipun lokari ing dalu punika, monggo niki sami dipun, cita saya, cita. Saya. Yeah, cita. niki sami-sami Niku rumiyin jenengan gadah niat menawi ngedahi putra ibun, saged laksanas dipun paringi selamat panjenengan menawi saged engko putra ni panjenengan lan iki sampun dalem nika sampun kalenjing menika sampun jenengan kekohi nggih. niki sak sahabat dari mengikoi putra ini penjenengan Nah penjenengan itu badin dan gak berdangdut Punyiku sampun lukari dintan minggu pagi Dalu beriku amin Allahumma Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Wa ala Ali Sayyidina Muhammadin karno tenon niki klaten nggih lan sampun wonten pun dumateng sedaya sedaya wonten ing biki sedaya kawula ben nyelakus sedep kula trimen nglanturaken atur aturan dipun kemalke setunggal niat niatipun pindah kadamelan menuwun maring Allah kaping Allah selamat slamet dumateng keluarga panjenengan dening dalune lan setuwai atur amleh katamino dikurmat wiwitan saha wekasan dinten 7 mewah pekanan Gangsal bapak dan ibu kawula bebasa ibu pertiwi para melati panjenengan hormati mugi-mugi Allah pinareng slamet dumateng keluarga panjenengan dening dalune ansalipun nglokari nandar pinuju ing dinten Minggu dalu benika mugi-mugi pikantuk rahayu dadi yang samikala punapa-punapa puna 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 puna. sana nampan awal kan tas dimugi sak lami-lami. Bon. Langsung matur malih kan ngaturake hormat Kanjeng Nabi Gusti Rasul sekabeh dipun sedaya sumrambah dumateng Bu Siti Fatimah sami miwasa garo putra sekabeh dipun sedaya para mlebet dipun hormati mugi-mugi Allah paring slamet dumateng keluarga yen dening dalune gemenika nandaripun badhe nangkep dangdut ing dalu punika sampun dipun lampahi mangkin dinten minggu dalu samangke mugi-mugi selaketa slamet ampun mangke sami kala punapa punapa slamet awal ngantos tibhi sak akhir kon samangke kan sedaya atur malih hormat pikantuk pangestu sederek sepah nemkang sami wonten ing brik sedaya

Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim barodaw ta'ala an kulli sahabati rasulillah wa jami'il hamdibi alamin Allahumma hamdan sakirin hamdan aymin kamdan yarbinima wa yukabi mazidah yar banakal kandu kamayan bagi jami'il al Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana tabiha min jamil hajat wa tutarabiya sayat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha aksal ghayat min daratil hayati wa badal mamad Allah magfir lil-lil waliyata tarkam humma kamar wa yasira rabbana wa hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna muttaqina imaman rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban Allahumma anna alauka salamatan bitinina wa abiatan bil jazatina wa ya tatampil almina wa barokatan bi riki wa batangil maut warahman tan indal maut ba mangg peratan maut allahumma bin alaina sakaratil maut wa najatan minan hariqil hisab subhanak arbikan yatil amanyasibun wassalall mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jari baraka wa alfatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim wa ladhdallin. Amin. Akhir kalam Rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin.